Karminku
Prabu Wasesa ora bakal mundur sawiyah. Dumadak kanthi mandunga jejongko nambung karwa gangsa. Lumaku tetumbak, lumaku pepanah. Ora bakal wedaning bebaya. Satepak ora bakal mundur. Ginaris kanthi rahayu kersaning Gusti. Dumadya tetulaking jangka ingkang saka etan baling etan saka kulon baling kulon saka kidul baling kidul saka lor baling alor. Pujring Gusti ingkang nanjake tukang saron anyar. Weh lah. Ora apa-apa. Dasare tukang sarone anyar sing lagek kondang lagek viral. Iya. Mau jare pengen nyuling jare. Lah iya. Karo pengen ngrebak. Iki adoh sangkane bintang. Nggih, Kang. Iki artise saka kota Jumantono. Jumantono ya. Pokoke ngendi nggon kuwi anggere kelebon Madura kuwi kota saiki. Iya. Wis ngalah-ngalahke Indomaret apa-apa eneng. 24 jam. 24 jam. Iya. Pripun Pak? Lah niki mungkin nek ngenteni ngadeg kathah niki ngadeg. Nggih. Monggo diajeng pun lajengaken langkung rumiyin. Ayo Maida. Was Awas met hawa kecancil nganti tabuhe pecah Mas. potong 50. Ora pencelatan Mas. Tabumu pokoknya nek melu Kama Sutra kuwi sing ngokol pedhot tuku. Oh iya. Wah, utat. Los. Iya. Pokoknya selama Pak Demu kafene cik buka tenang wae. Katutup kaya yoga ya. Ya.
Sithik engkas dadi ya. Dadi napa? Guyon. Dadi guyon. Dadi guyon. Dadi wirang. Wiriang. Wirang. Wis Jumengkah karya sesumbar minggu lir kantor lir kang kaduan limang aja dolanan geni yen wedi kobong aja dolanan bojone wong Anggonku nyawang babakan salairamu bak koyo rinoso abot anggonku jejangkah abot anggonku rumangkul dadi opo napa kowe wong kang tak tresnani aja bangkrut irang lan pindah maju lakon tak boyong tak bodong jejeng ning ati tak pangku kinadya widodari ana mung siji saunding jagat raya ora liya rasane ngatepku yen gak bakal kowe dinoyong Wong ayu
Lumajo tapak tajam badit Kumilar rinekso kanthi gegoso jejangah lumajo lumaksono maju ana sadelenge medan Malagan sinambuh yen wangi aja wedi yen wedi dumaja to bakal wani Yo berapa duit silang sih ora bakal kali Yo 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 Yo, Chokari. Yo, maju. Oh, ayo maju alon-alon ger
ya. Yo. Ayo, ditata barisane nger ya. Wala, ayo. Ya sing apik to nger, ya ben nggone Kurawa ya sing apik to ya. Apik apane? Hop. Malah kepancal bathukku ora. Wong iki nek kebaris ki mbaya sing ati-ati. Aku ora bakal ngati-ati, tetep tak ati-ati. Ora jambuh marang kalira. Yen jenenge wong arep maju ana ing palagan kudu semangat. Ora winggah-winggih. Iya bener ger, iki ora terus kegandapan. Ora apa. Dinalo aku ya dadi bala. Rasa gunung tanpa gunung. Pikir. Opo iki? Oh, lah. Ujuk-ujuk kok langsung. Wah, elok tenan. Iso melucut kaya welut. Maju. Awas. Oh. Sirah sikil weteng ora kena. Wah, apa? Ya. Awas. Oh. Jangan pernah menyerah. Jika ingin hidup berbahagia, tetap bersukacita. Harap yo. Bekerja keras, jangan pernah menyerah. Jika ingin hidup berbahagia, tetap bersukacita. Oh. Ah. Yo. Oh. Ah. Berpakar ya. Hop. Ya. Joget ki. Mapan. Bungkus petak iku isi apa? Kama Sutra. Apa ini? Kama Sutra. Apa ini? Kama Sutra. Kama Sutra. Sing kerasa otak. Weh, ah. Bapak dewas tekan nyong kaget. Aduh, mereka warta apa? Bungkus petak iku isi apa?
Alah-alah kethuk asale saka telo yen ra kepethuk atine rada gelo aja ngono mas aja jemono kadung janji aku mangko gelo oh iya Bungah tanpa umpama Kang Mas. Oh iya, muga-muga awake dhewe laris tanggapan onong padukan nih Mas. Amin, Jeje. Sri Uning Dalem Kang anake nangis Sri Uning Kepati Amar Sudi sama panjenengan. Ampun grogi Kang Mas. Niki Sri Uninge pun jinak. Oh ngono ya iya. Mboten galak. arep ditrukke malah mendat kok ora grogi piye Apa ta? mendat Nek sing mendat apa nek? sing ditrukke Piye Sri Uning? Sekeca Pak. Oh Mas. ngate. Lali ayo. karo Wirat kaya kok Pak Ipak Wiratmaya bengi iki nih Mas. Wirat Manto. Wirat Manto. Wirat Monggo kalajengaken. Piye nih Mas Bajute coba sepiro? Semonten. Pinapsu tapa Kasih biru otak lupaan aja ditiru Ono yang ono. kanepi siang ratri Mas Eko Nggih dawuh, nanging aja loro piye iki? kula siji men dereng gadah kok loro. Golek padukan kene akeh. Dolan nang idul kono ta, Gong? Lah aku ngidul entek pirang-pirang ira katut sitok-sitok ya. Monggo, Pak. Iki sketsane sing nutup jenengan apa kula? Mboten jangan nganggo grogi, Pak. Alon-alon watone Alon-alon nggih. Mungkin nek mboten bener kula Ndak. benerke, nek Ndak mboten malah pas kula lucut. paske ta wis ta. Lah nggih.
Siap bener ki. Nggih. Hamba mangun ya Mas Riuning wis rada tuwa kok kaen laline. Mboten dados menapa. Oh Mataraman. Digandeng. Oh digandeng Onze. Wis rada sautara awake dhewe sing andon katresnan. Mula ayo tak derekke manjing ing Tilam Sari, Yayi. Monggo Mas kadang-kadang. Ayo ngendang. Ora nyono ora legewa. Bengi iki Kama Sutra ketekan bala. Panyuwunan ingkang hamengku gati wong bagus sing gagah ireng jluntreng cagating slamet ngedop monggo Aku wae bening didol aku wae bening didol minyak telur tapi gak ana wangine wangi bayi randang adek wong wis disepoti kamangkakno randang adek. Ya Mat. Nggih saderenge ngucap salam rumiyin to Nggih, Mas. monggo ngaturke salam. Nggih saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih sekecakaken anggenipun lelenggahan para tamu sinambi mirsani kula sak kanca Kama Sutar musik. Kama Sutra Sutra Sutra. Lah ora iso ngomong sutra kok Mas. Lah iki mau bar mbok omongke kok. Contoh. Campur sari Kama Kama Sutar Sutar. sangka nganu Gunung Segara nggone Gunung. Mbak Renita kae ngendi to? Matece. Oh, tidak. Kenal aku. Saka segara gunung. Nggih. Ya, iki wis ketemu wong loro duet. Aku suwe ra kepethuk jenengan tenan. Wis pirang sasi dhewe kat jaman awake dhewe viral kae. Lah nggih. Teko sprene. Saiki aku alhamdulillah slamet niki suwe ra menuk pelajari sithik-sithik sakniki wis tambah pinter. Niki riyen sing gula wentah kula Pak niki. Ya kuali aku iki sing gula wentrah kowe nganti kowe saiki dadi kondang kaya ngene iki. Masa wale. Nah, apa kepinteranmu sakune kowe kondang-ndang coba? Nyanyi, hitung-hitungan maca lan sak piturute. Walah, hitung-hitungan coba. Hitung-hitungan Wong Jawa Jawa. jlentrehke hitung-hitungane ndang. Siji ki apa, loro ki apa ndang bedhek ana. Ya. Iso kabeh aku. Nganggo lagu ya, Nganggo lagu. Coba Mas. Mas. Hey. Ting ting tong tong ting. Tong tong tong. Wis ora usah nggunakake laras. Orang laras. Rasa. Ya. Kesuwen. Hitung-hitung ya. Hitung-hitung. Siji. Ayo padha ngaji. Dipaske. Baleni. Ora usah nggawa pas-pasan. Wis gen dipirke. Siji. Ayo padha ngaji. Loro. Men ora bodho. Telu. Sungkem bapak ibu. Siji, loro, telu. Bar main dandar dadu. Ya ora apik no, Mat. Lah sing mumarahi kan biyen ngono to. Oh, Bar kaca. main
bar ngaji Bandar Dadu. Baleni siji-siji apa? Ayo padha ngaji. Loro-loro. Men ora bodoh. Telu-telu. Sungkem Bapak Ibu. Apik. Apik. Lah bareng dadekke siji loro telu. Bar ngaji Bandar Dadu. Lho lak ya ora apik to, Pak. Kelakuane ora apik. Lah sing riyen sing marahi nggih ngoten lho. Sing Terus marahi jenengan. Tekan telu to. Papat papat Ayo padha salat. lima lima Men munggah swarga. enam enam Gen uripe ayem. papat lima enam papat lima enam. Roke Renita suwek mbok injeng. Kok iso roke Renita suwek mbok injeng. Wis Geger gedhe. ngene Renita. Rene nduk. Nah, ketemu karo Ayang iki. Wah. Nggak mau, iki ketumne Jumantono ya mas aku dilepeh ya. Lah iya, Mas mo. Hane, kene-kene ngerayu ora Ya iso. jiret rumangsane iki sing iso gandrung. Rene. Wah. Loro ati mbok siak-siak. Oh, Ketok iya. kontras. Yo, Kowe nek arep dadi bojoku kowe sok mben arep njaluk apa? Heeh. Alah-alah nawani. Pas dadi bojoku Mas, Lah iya. duit entek nggo ngelsi lho. Kok iki nawani wedokan anyar? Apa nyet kabeh wong lanang ngono kuwi? Gek engko aku ya ngono Met. nek dadi bojomu kudu nuruti kekarepanmu. Soalnya aku galak ki to Met. Plastik putih. Kok anyak rusuh. Kuwi apa? Ditandani gen ganteng. Ayo, kono. Malu. Ikut Dedek dulu Aku ya. tak nyanyi sik salahku karo Renita. Zam. Yo. Pelok 6. Yen ngelingi ati iki ditinggalke rasa tresna wong ayu sing tau tak tresnani ning apa sliramu tega ninggal aku gandeng priya liya duh Gusti kula nyuwun bisa kumpul opa kaya wingi uni nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sabar karo sapa
jenenge garapan campur sari, Mat. Iki matrok lho, Mas. Ora cah. Unjuk. Oh, tak unjukke ya Allah. Lek munyalini moyo piye to? Ya Allah, ya Allah. Inu manik Wedok, wedok. Panas udan Janjine Piye Mas? Janjine kepiye aja ngeso-ngeso aja mepet-mepet. ora panas udan udan panas ngeriak Mas Mboten nak jajak kendang tok. Tenang. Ora. Santai, santai. Santai ora. Beda. panas udan sing ngendang bagus banget Ambungan, iya, ya, ambungan ya. ambungan. Apa diomong sih? Ambungan. Ambungan sing gedang bagus ambungan. Lah. Kamera, video. Diambung sih. Nah, Minul. Settingan Mas. Ya Minul Allah, bojomu ya Allah. kumat Minul. Mbak Minul. Apa emang aku apa? jaluk dikendang Iya, iya. Diambung sih. lagune Iya. Sijine urung. Lah. Ayo, ayo apa kowe? Piye? Ngapa pecah? Beroperasi apa? Ya ampun. Glundung. Apa eneng wong wedok kok susune glundung siji. Anu Mat trene neng tengah malah adil iya. Iki malah kalau disawang mbak-mbake ning kono, apa eneng ning kiri sitok-tok ngene iki. Kudune yo kiwa tengen. Nah, Bedake sih. nah lah yo ngono. Apik lho cah kaya tenanan lho cah. Timbang gone Renita gede kuwi. panas udan Iya. udan panas lagune apa Mas abang kecil nyiram tang aling-aling capek Yo, nah. Yo. Delok mreoke selamat. Raka putra Jajaya Sakti Pancagana Turangga micil saking para naga Ka
Yo sorak yo Mas persiapan wih wih ayo Mas Selamat yo ya
Kum. Selamat anu mangko enek cendole. Wah, MC klejingan. ketoke nganggo kathok ning isine cendol ki ora disempaki sisan. Ampak. Ampak tenan iki ra ngabusi aku. Jenenge barang kok mbok dekep. Jare gatel. Aduh. Sampun nggih Pak sing riyok Pak. Zaman Juang. Jur kelingan. Anak lanang. Biyen tak openi. Nek saiki ana esoan awe owe o Syukur bisa nyawang gunung desa dadi reja dene ora saben dina mung ngalamun angen angen marang ya arep urip bebarengan bunga
lan pun kakang hati kurang bisa lali saben dina mung ngalamun Sekedap Pak, sekedap. Monggo. Gerok masuk. Kamas Sutra. Sabatina mong ngalamun
dadi wong wedok menyakiti misake katresnan dadi lamun mangkono piye katresnanmu piye Luar biasa nggih, Pak. Pripun Pak sakmenika, Pak? seneng Seneng ya Allah, aku yo melu seneng. supaya Mas. iso ditanggap maneh. Oh nggih. Mongko nimas katresnanku bebasane lan bisa tinuku junduk lan prasetyaku